Sambi karo sinden-sinden Astabrata ya Mas luar Gareng. biasa gandeng menika ya moh kalah saya dasare sinden Astabrata ya nom kabeh menik-menik cilik-cilik ayu upama Mbak Lintang Kairo niki nek buah ngono kaya dene buah stroberi seneng tetulung suka memberi piyayine cantik seneng tetulung suka memberi stroberi terus upama klerek sisahipun paling asma sinten nok Nak, nggih, kelas Sinta. Wah, nek Mbak Sinta mono kaya dene rambutan. Kok rambutan? Ramah lembut dan penuh perhatian. Mbak Sinta kok sih. Terus. Klerek sisihipun. Wilujeng dalu paling asma sinten no? Namanya siapa, Nok? Kelas Sri. Hah? Sri. 2020 jenek Sri. Yo gak apa-apa to wong aku wong biyen kok. Oh iya. Aku wong biyen kok. Wis ben. Iya. Maksudnya nama lengkape. Nama lengkap. Sri Wahyuni. Wah, Wahyuni ya. Upama buah Mas Gareng. Semangka. Kok iso semangka? Senyumnya manis, aku suka. Iya. Lah. Malah gebes. Terus kanane Mas Gareng. Wilujeng dalu nok paring asma sinten biu sedepah. Iya. Napa? Loh, paring asma sinten? Ketoke ayu kok cengoh. Hei. Ditanya. Wilujeng dalu nok paring asma sinten? Lah, tenan to. Ngene iki lho Astabrata nggowe kaya ngene lho. Wilujeng dalu nok. Dalu. Lah urip. Paring asma sinten? Tata, Mas. Lah, Tata upama buah ngono melon. Weh. Apakah arti dari melon? Mesam-mesem njaluk ke anu. Ayo. Lalu apa? Apa tuh mau lali aku? Melon. Ayo. Melon iki Rusuh. kok rusuh to? Apa? Melonnya apa? Mesam-mesem ngajak guyon. Gak paham gue, gak paham. Iya, mesam-mesem. Melon kok, Dek. Iya. Terus sisihnya. Gandengipun wilujeng dalu, Nok. Masya Allah, bocah kok ayune. Wilujeng dalu. Paring asma sinten? Kula Marisa. Marisa sak kelas karo bojoku ya nok mbiyen ya. Iya lah. Aku saksi bisumu no. Lah ya sing tak sirke iki malah untuk sisih kok, Mas. Ora apa-apa. Apa mau buah Mbak Marisa ya apa? Marisa mau ya? Ayo no. Berarti Markisa. Oh Markisa. Markisa ki apa? Mari kita anu Alah. Aku anggere petuk saiki kok mari ngono kuwi bae to. Markisa mari kita periksa. Oh periksa. Diperiksa suarane. Diperiksa suarane apik apa ora? Aja macam-macam, tak video lah. Ora. Wis engko tak ambil 50 kowe aja nakal ya. Enggak. Ya siap. Sisihnya. Gandengipun wilujeng dalu nok paring asma sinten? Nggih, wilujeng dalu. Piye? Ditanya namanya. Woro. Mah koyo arep woro-woro. Paring asma sinten, Nok? Nggih, kula Deni. Oke, bolong. Derek tepang Gladiwano nggih, bapak-bapak, ibu-ibu. Iya. Dalem Deni nggih. Nggih. Saking Nganjuk Jawa Timur nggih. Nggih. Matur nuwun nggih. Nggih. Gandeng sampun cekap ijab kula monggo sareng-sareng kula dongaaken Allahumma sholli. Hei, kuwi apa jane? Lah nggih. Nek suarane kaya ngene iki tubuhnya seperti ini iki umpama buah apa, Mas? Pepaya. Apa kuwi? Pepaya. Apa kuwi pepaya? Perempuan yang patut dipercaya. Oh, pepaya perempuan yang patut dipercaya. Ora percaya delok ndhe pepayane jos. Weh, anu lho. Maksudnya patut dipercaya. Oh, mesti kuwi nek ning omah duwe kates duwe pepaya. Iya. Petani pepaya. Kandhane yo. Kuwi apa kuwi? Hah? Kuwi apa? Alah gak paham. Sing dimaksud apa? Pepaya. Ngece sampean karang. Masya Allah kok wani ngece kuwi apa padakno apa golek? Golek apa? Molo. Lah gandeng sinden sampun, sinden pojok dhewe ke. Ayo ditanya. Wis rasa takoki. Lho. Kok takone ya siji takoni kabeh to. Lho kok apa to koyo ngene? Hei. Ya ben adil kok. Ben adil. Iki kudu sungkem iki. Sungkem. Oh, Betari Durga petuk iki sungkem kok. Ayo, tuwek men to.
Dari Durga Pedho ki sungkem. Nyun pangapunten nih. Bismillahirrahmanirrahim. Lah ilaha Kok illallah. sampe mati. Pangestoni. Aduh aku Sugeng Galuh Nyi. Kok nyi lho? Lho piye sepuh celane nek kakung ki, nek wedok Nyi. Nyi apa? Nyi Blor. Nyi. Ayo, ayo. Kowe aja kowe takok asmane. Iya. Paling asma Nyi sinten? Kula Bu Parmawon. Bu Par. Nggih. Alah upama buah ngono pace. Pace ki apa? Buah pace ki sing piye? Buah pace. Pace mosok ora paham. Cilik kuwi to. Alah pace ngerti Bu ya pace. Wohe rasane getir, isine pirang-pirang. Neng khasiate gede lho, Mas. Lah kandhane penting rak khasiate. Oh, Bupar iki ambak sepuh ning khasiate. Lah pace ki artine kok, Mas. Artine apa pace? Pantes tur ceklin nak ning nang. Oh, nak ning nang. Dung. Alah, bocah terah bocah semene iki lagi lucu-lucune rak. Wong sepuh. Bocah cilik ngono apa piye? Syukur we, sungkem we. Minta maaf. Yun pangapunten segala parat kula. Ya salaman no, ya ngono no. Oh, je. Salaman. Minta maaf. Munduk nyuwun pangapunten Ibu. Salim lah. Masya Allah. Iya. Alhamdulillah, Masya Allah. Piyai sepuh ning gaul, Mas. Gaul. Pundake ditato lho. Wah, Tatone wineh. masa tato to? Heeh, wineh Mas tatone. Bareng kenake diangkat lho ketok oyote, Mang. Hei. Seneng kamu kok ngincang-incang barang ngono kuwi. Syukur we, syukur. Ngene lho. Iya. Nyuwun pangapunten berkah pangestunipun nggih Ibu nggih. Injih. Alhamdulillah. Ya dicicipi ya. Sunggah boko sawiji. No. Ingkang pundi riyen Mas Dalang? Mbak Sri karo Mbak Denko jumeneng bareng. Oke bolo. Sepoti ca. Yo. Iki mau apa buah pepaya karo buah semangka. Oh iya. Walah kaya ngene kok iki pomo semangka abang tanpa biji iki. Ora enek andeng-andenge belas kok. Mbak Denko karo Mbak Pesek. Mbak Sri Pesek. Ya akeh pamundutan. Heeh. Ki milih tembang kangen apa caping gunung? Ya, milih berdua. Apik lali janjine nduk ayo. Wah, Ora enek. Tembang kangen karo caping gunung. Oh. Napa? Tembang kangen kuwi Caping pelok, gunung, caping gunung slendro. Oh, caping gunung. Slendro. Slendro. Nggih Mang Tinding, Dik, slendro, Dik. Iya. Ah. Piye kok nom-nom kabeh, enek sing cilik barang lah. Tinding, Dik. No, ni. Yo, caping gunung. Monggo, dados Mbak Sri dan Mbak Denko. Yuk. Bawa apa langsung? Langsung. Awan. Yuk. Monggo. Hey.
Yo, iki jane sinden rocker jane. Mas. Ning aku titenono ya. Heeh. Jenenge Mbak Sri karo Mbak Deni besok nek mbayi ora sah mungkin sesar. Loh, kok iso ora mungkin sesar? Lek jabang bayi sang dina 10 sasi, moteng gede langsung syukur. Wow. Karo bengak ya dimbangi bengak ya. Insyaallah. Kiai Putih do kalem-kalem kok syukur bisa. Yo, dintakne yo. Takno. Syukur bisa. Luar biasa. Lo kembangnya Sri ate ucel. Oh, lae.